Nggih. Nggih, energi ae gandeng wit juara ditampanen nggih. Ora guyang-guyu kok. Iya. Makasih. Ciki apa iki? Masuk sik ngeke ngono. Ya rene no, ora nek gone kok. Beleni. Iya. Terangane tenanan to. Diajeng garwaning pun kakek. Lah kono apa nek ora ngono? Kene rene. Ya nggih. Kene. Ya. Mas. Ya. Sampun pindah. Yo kalian saya. Ayo. Wes. Makasih ya. Iya. Makasih ya. Salahe juara loro. Alhamdulillah, Duk. Ya. Wis kepareng nimbali awake dhewe. Ya, heeh. Ana ing tlatah ngendi? Ya saurunge aku uluk salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun kula nuwun wonten ing tlatah Dusun Puthuk Karangsari Semen. Ya, iki acarane apa? Acarane bersih dusun. Ya. Rasulan, ya bersih dusun, ya Dusun Puthuk Karangsari Semen. Ya matur sembah nuwun. Iki bersih dusun ki sing kepiye? Bersih dusun ki ya saurunge awake dhewe ndongake para luhur.
Sri Semara bumi sing mapan ana ing kene ya muga-muga tansah semula ranggone ngayomi para warga ning tlatah kene nduk ya lan ya muga-muga sumrambah ana ing kalurahan ya sumrambah ing Kapanewon lan sak kabeh-kabehe ya luwih saka setahun sing wingi-wingi amin sing di jangka panjen kaya mangkono ya heeh nduk ya iki ya acara bersih dusun ki nalurekke tradisine nenek moyang sing wis turun temurun ket mbiyen dilakoni ya lan ora bakal punah ora bakal ilang malah kudu dilestarekke terus lah iya mergo iki adat tradisi ki sing wis turun temurun ki aja nganti ilang malah terus saya dilestarekke lah iya kok Nduk ya ya muga-muga kanthi anane acara bersih dusun iki ya para warga ing tlatah kene tansah pinaringan sehat bagas waras ya amin ayem-ayem tata titi tentrem ya tambah guyub rukun ya sembodo apa sing digayuh ya semula nggone nglakoni nindakake apa sing ditindakake ya lan sing dijangka muga-muga kabeh para warga ning dusun kene iki diparingi kaberkahan saka ngersane Gusti. Amin. Pokoke luwih saka sing taun sing wingi-wingi lan muga-muga kanggo taun-taun sing kedepane sangsaya luwih apik, sangsaya luwih ngrembaka meneh. Amin. Ya pancen kaya mangkono sing dijangka. Lah iya kok, Nduk. Iya. Ya muga-muga ya sing dadi pegawe enggal mundhak derajate, mundhak pangkate, mundhak bayare. Ya. Lan muga-muga ya sing padha sekolah kepengin teruske sekolah ya muga-muga diparingi kelancaran iso semulur jujur semulur anggone duweni kegayuhan ya amin lan ya muga-muga sing lagi nandang lara utawa gerah utawa sakit utawa sing lagi ora sehat agek flu ya enggal pinaringan sehat bagas waras amin. Ya aku sedina mau ku ya ngregesi meng turu wae anake. Lah iya. Ning alhamdulillah tekan doto wayangan sehat, Nduk. Amin. Ya meng watuke grah-greh. Lah iya. Lagi dirasani njur krasa watuk. Lah iya. Heeh, jan iku usume kok, Nduk. Lah iya. Ora ming awake ora ming aku tok ning kanca-kanca ki ya heeh aku kae iki ya do kena pileren ngene iki watuk kok pileren lah iya iki jan usume watuk pergantian musim iki lho Nduk lah iya lek ora ngati-ati tenan sing jaga awake ya grubyuk wis seneng dipestrekke ya atur-matur nuwun ya dumateng ngersanipun inggih menika panitia atau penanggung jawab nggih menika kepala dusun Puthuk panjenenganipun Bapak Wagiman ya terus Bapak Lurah Karangsari Pak Supriyono ya terus wakile Pak Ngadi Pitik ya terus sekretaris Pak Parmin ya karo Pak Sutino ya bendahara Pak Catur Gunawan karo Pak Sudiono ya seksi perlengkapan Mas Triman Kabul, Mas Ardi, Mas Mahmudi, Mas Irwan, Mas Yamto yo terus seksi keamanane Mas Nyoto, Mas Narmin karo Pak Kusno yo terus tamu undangane ya kuwi panjenengane Bapak Untung DPR karo Bapak Warto mantan DPR yo matur sembah nuwun matur sembah nuwun dumateng ngersanipun sedaya para warga ugi yo para panitia, para seksi-seksi, para bendahara, sekretaris, pokoknya matur sembah nuwun sanget dumateng para warga ning tlatah dusun Puthuk ingkang kepareng sampun nimbali kula sak rombongan. Ya, muga-muga tansah diparingi berkah barokah sak suwe-suwene gesang. Ya amin. Heeh. Iki ya aku arep matur sembah nuwun. Ya. Aku arep apa jenenge arep matur ya ana ing kene iki ana prestasi seni budaya sing ana Kapanewon Semen ki ana 5 ya apa siji ana festival campur sari juara 1 alhamdulillah lah iya ya terus festival ketoprak juara 4 ya
Terus Indratari juara 1, alhamdulillah. Terus ana stand up komedi juara 1, ya. Terus juara sinden Mbak Niken 2 juara 1 DIY. Ya. Mangkrok nang rene. Ya iya genah. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah ya entuk pikantuk prestasi sing luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Gawan kotak. Ora gedhe nek kowe nang sing. Lah iya, alhamdulillah aku ya uga ngaturke panuwun karo panjenengane Mas Joko bose Guntur Madu. Ya. Wis kepareng maringi aku wayang Bagong. Ya, lha ndi? Mengko nek gara-gara masa ya arep ditokke yahene rak ya ora. Lah iya, wis gleleng kae. Wondone ya iki pengrajine uga rawuh ya. Sapa Mas Dwi ya matur sembah nuwun pengrajine wayang Bagong lho ya matur sembah nuwun sanget dumateng piyane Mas Joko sing wis kepareng maringi kula arupi wayang Bagong mugi-mugi tuwin dadosaken semangat kula lan sak rombongan amin tuwin mugi-mugi rezeki panjenengan sekeluarga diparingi lancar diparingi lintu sing barokah lan sing langkung kathah amin. Ya jan luar biasa tenan kok. Ya, terus iklan apa iki? Oh, jebule ya adol. Ya. Tak kira ki ora wong aku mau ora roh glibete. Lah iya, iki ya aku arep iklan kaos Mazda. Ya. Stane ning Mburi Kelir. Ya. Ki regane sing dawa 80, sing cendhek 75. Engko ke borong dilarisi. Ya, amin. Laris ya matur sembah nuwun terus iki ya ana pamundutan Nduk sing wis kepareng masuk mbaka 1 mbaka 2 dhisik dhewe mau dhisik dhewe sing masuk ning nggon sakku ya nyuwun gending gelang kalung saking Pak Warto ya sawirane wis iki tak bukake sawirane 100.000 alhamdulillah ya. Terus ana meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mazda, kula Pak Sudiro Pasuruan nyuwun lagu Gubuk Asmara sing nembang Mega duet. Salam katur Mas Suseno Pancitan. Ya matur sembah nuwun. Kalian Dik Untung Probolinggo, saweran 100.000 transfer matur sembah nuwun. Ya alhamdulillah. Dipinangkani mboko 1. Ya. Langsung bae ngedeke sinden ora klasikan ora kok Nduk ya nek kene iki kermanane para warga ki ora nek limbuan ki ora klasikan ya mergo limbuan ki irane nggo anak-anak muda ya kelebu awake dhewe iki ya diwalik slendro Mas nah kene pijiran diwalik slendro terus giduh lingi ngermik lah iya wah rajin di blantek anu di penggender rajin ngene iki marahi semangat Nduk lah iya mega ngadeg dibuka catetane nang wong apal ya sapa mbokmu ya ora ya iki tenanan positif kok positif genah ya mbok periksa dengkulmu kowe. Ya. Waduh. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mazda. Ya, selamat malam juga, Deka. Ya. Wah, jenengan ki kok kayake nembe sakit to, Mas. Iya iki kelerek-kelerek ya aku iki. Lah ku iya Hah? Ngapa? Kok modo-modo? Jenengan sing modo-modo ki. Ora. Oh, kayak jodoh. Malahane kok. Lah mulane kuwi. Jenengan ki ngertos mboten ta? Kepiye? Saking gedene rasa tresna. Bukan bayi. Luwih gedhi ya, Pak. Iya. Gedhi kae. Lah iya. Ning mosok ya iya. Iya. Ora wae, telek. Piye ta ki? Malah ditelek-telekke. Ya ya nek percaya. Ya. Ki ana pamundutan Gubuk Asmara. Cepat sembuh ya. Ya, makasih. Ya.
Kowe barang yo gek sehat. Makasih. Amin. Lah iya. Lah iya dibawani. Lingkar be. Makane kene gendere urung cetha ki ora kaya adhiku kan nek bawa nying gendere sing cetha trung nyingkar nyingku. Ya karena kowe mau grogi wi mau lho ya Mas. Rasa grogi nek ora aku ki santai wae. Ya. Anggepen kaya kakangmu dhewe. Kakang, ya. Siap. Kakang Mas Bojo ngono lho. Ya diwiwiti bawa. Lingkar nyingku. Ami. Wiwitane nyingkar nyingku. Alingseng Lingsen yen ke mutan. Selamat ya. Selamat napa Mas? Kowe juara anu ta? Lomba ta? Nggih, alhamdulillah. Juara pira? Juara kalih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masuk ora? Masuk. Ya. Ora tegese nilaine iki masuk ngono ta? Iya, makasih ya doanya. Apa aku ndongake? Ora. Makasih doanya. Ya. Lelampahan kangka lampune iki menyindir aku kok iki. Nyindir piye ta? Lah bathukku. Celoan. Kuwi ngedep kaca kowe iki. Ya ngono kaya. Iya. Akuarium. Anengku bekas Yo di anue langgam. ini buat aku
Apik piye? Heh? Apik piye? Kene apik apa Ket ora? biyen to, Lah. sakek ora dianggep. Sing elek gur tekone. Sing ora nganggep sapa? Lah Cici iki aku watuk tenan kok. Iya. Aja catetan. Cetetan saya aku kowe dadi sampean katur Kang. Kula juara loro to. Nggih. Iki energiane gandeng wit juara. Iki tampanan kuwi. Ora guyang-guyu kok. Iya. Makasih. Ciki apa iki? Masuk sik ngeke ngono. Ya rene no, ora enek gone kok. Beleni. Iya. Terangane tenanan to. Diajeng garwaning pun kakek. Lah kono apa nek ora ngono? Kene kene. Nah, kene. Ya. Mas. Ya. Sampun pindah. Yo kalian saya. Ya, ayo. Wes. Makasih ya. Iya. Makasih ya. Salahnya juara loro. Ya alhamdulillah tenan. Alhamdulillah, iya. Heeh. Kan delek kok ora iki. Ora sih kon. Wah, iki tenan iki ora drama. Sarange yo. Ya, sarange itu. Kok sing nganu aku kok sing bahagia Mas Kimpul iki kepiye ta? Baper ya. Kepengen kae wong kene wae biasa wae kok. Allah. Sampean kater nggih Mas. Ya. Makasih ya. Ora cengar-cengir. Love you. Ya, love you too. Ya. Angger ngene kok sing anu ki ora sebene. Ya. Ya alhamdulillah. Iya, mangke nek pinter mesti juara loro. Ya. Juara siji no. Lah iya juara siji. Lah iya. Wengko carane men kemripik kuwi kulkasen sikik mengko. Kertas iki prodo. Heeh, kuwi prodo kuwi ora baen-baen. Gini pastel. Lah iya, prodo buku tulis. Ya ana pamundutan. Ana ning anu iki kelas apa ya jenenge ya? Nagara. Ya. Terus iki aku pengen anu ya podang kuning. Ya, siap. Podang kuning gandeng sing ahli permanukan ki. Biasane, ya. Biasane nganti apal ya arep meng kuwi-kuwi wae ora masalah, ya. Heeh. Ki ana WhatsApp sing anu Mas Peri. Saking Pak Untung Abicom Indonesia Baturna Wonogiri. Sugeng mirsani tembangipun derek pokoke Mbak Mega. Ya, ora Mega ora nyoblos jare. Ya, ayo monggo mang coblos kowe. Ya. Katur kagem para derek pandemen kidal isuk mirsani live streaming wonten griya Baturna Wonogiri. Sawerit 150.000 transfer. Ya. Iki peniti ya iki. Peniti sawer. Ya, iki ana masuk meneh. Ya. Wah, jan deluwange bergambar. Ya. Saking Ketua Panitia Rasul Pak Yanto Cobok nyuwun gending Sinom Parijata matur sembah nuwun. Ya. Wis dipinangani langsung wae. Ya. Samerane 100.000. Ya. Sapa sing parang anu digilir kabeh iki. Sinom Parijata iki dawa. Ya, mengko ya ana sing ibu-ibu Waranggana karo bapak-bapak wiraswara. Iki nggawa wiraswara 5 iki. Okeh men, okeh. Ya, arep ngungkuli sindene. Lah iya, dong iki deret sing mburi sinden terus sing ngarep kene iki wiraswara. Men ketok kek anu ya lelingguh ya ngono kuwi. Iya. Diwiwiti saka Budarti. Ya, iki malah lali urung nepangke sinden. Ora usah, wis do apal wis.
sami pirsa. Ya, heeh. Ya, ning mbok menawa ora sok mirsani live streaming, ya ora apa-apa wis karo. Mbah Bu Darti. Pijiran saiki pengedramku nggawa klontrong wesi. Sing gawe aku. Iya. Sinden bermuti telante talenta berbobot ya alhamdulillah matur sembah nuwun ya sinom sampun dipun aturaken ya pamundutan saka mbus kok ngendi nggih Pak. Oh saking Pak Ketua Panitia Rasul ya Pak Yanto ya monggo lalen ya ming mikir kepiye caraku merajakke sinden-sinden ya lah iya ya matur nuwun ya ana pamundutan apa meneh ki mau ana gelang kalung ya nek gorek guru-guru wae ya
Ki gandeng ora ana bintang tamune, aku arep ngakon Pak Jati Prahmen lho. Ya. Pak Wariso wis sehat urung to iki? Pun to. Ya Prahmen ketoprak karo garwane wae wis. Ya. Sura Gendro karo Kinem karo ya. Kau jumeneng Pak Wariso kan karo Butia, kurus karo Mbak Niken. Ya. Dadi Kinem ngono kae. Ya. Ayo nem ngadeg nem. Lho, Apa? Plak-plok. ayo wong seneng iki ya nek nyeluk nang ngendi-ngendi ya bisa wae to senengane kok. Kok sing apik ngono lho. Kok nek aku kurang apik kok piye? Kurang. Kurange apa? Bentuke. Bentuke Wong aku mbiyen ya piye? ya ulu merah kaya wong-wong kuwi. Jadi wayang. Saiki Ya saiki alate wis Saya ora greng. Lah. Mergane wis lawas. ning apik niki. iki bakule sate iki ya Anu Mas jambak. Dah. Nggih. Sadurunge ngaturke sugeng dalu Nggih. dhateng para pamirsa. Nggih. Menika kathah sanget pamirsa. Nggih, wah nganti mboten ra iso diitung. Nggih, wis pokoke lumayan malam ini luar biasa. Nggih. Lenggah kabeh sisih mriki lenggah sing mriko jumeneng nganti kaya Nggih. stadion. Lah nggih. Kuwi koyo dikupeng. Lah nggih. Nggih. Ning ya apik bengi iku ora nggawa bintang tamu. Lah nggih dadi jenengan bintang tamune. Mas. Dadi ya irit truk barang. Wah apa? Nggih. Iki ngrembug apa to? Aku ki ora ngrembug apa-apa. Aku ki nek karo Mas Dai nek dikon Yeah. piye engko Pakdi, engko Ah. kangen ya Pakdi. Ah, ah. Sisane ya. Oh. Engko genti bapak Ah, iki ngono. pul. Kok ganti bapak Wingi sing dipekodo sing kimpul. Kimpul kok ganti bapake. Iki kok Ganti bapake. bapakane. Bapakne. Siap-siap ya Kang. Menika preven menapa Mas Dah? Aku gentro karo cemplok wonten karo kinem wis. Oh. Walah. Iki jeblok iki Nek kinem. ora gentrong iki piye to? Ya. Wae lah wong sing men nyocoke karo wondone. Ya wis dimulai engko ndak kewengen. Nggih. Yo. Tutuk para miyarsa ketoprak. Sampun wiwit golek Wiwit. kok dhewe. Golek sapa? Sapa to? Kuwi ning kene kok golek sing ning mburi. Apa aku ora? Mbak Yu cemplok. Ya ya. Heeh. Kowe mau ke ngendi yu? Aku saka pasar, Mas. Ke pasar. Heeh. Lah belanjamu kok kemen. Oke. Ngersake apa piye? Oh, ora mung takon wae. Aku ki yo mung takon wae. Aku mau ki tuku bakwan saka Sarkem lho, Mas. Piye yu? Tuku bakwan ning Sarkem. Tuku bakwan padol bakwan. Tuku bakwan ngono lho. Tuku bakwan ning Sarkem lho. Pasar Kok Kembang. nyetak-nyetake ngono lho, ngerti ora Sarkem. Golek angsel kok ya. Kok adomen tuku bakwan kok yo ning Sarkem. Lah sing rame iki kono lho Mas Iya, Gendro. Gendro kok ya ora njuk imbuh. Oh lah iya. Kowe ya dodol konoan kuwi ketemu. Iya, kene Iya, dodol ning bakwan aku dodol mendoan. Oh, mendoan siji, Mbak. Tempe. Oh, mbok ngene wae. Piye? Iki Aku yo ngono. sing jenenge aku karo kowe padha wonge. Ya ta? Lah ya wong Lah ya wong. Lah yo padha wonge. Heeh, jan Kuwi piye? najan to kowe Mbak Yu kuning nek tak anggap aku ki duwe rasa tresna karo kowe no piye mbok topo. Wah, iki ngragas ki karo Mbak Yune kok ya arep dipangan. Nem.
Ora gon gragas. Ana tetembungan. Piye? Sanak enak sedulur-dulur. Weh, Ya ora mesti kok. Alah, saiki iki ngono kuwi. Gelem ya, Yu? Ora. Gelem. Ora. Kurangane apa? Ora kurang. Hah? Ora kurang. Kurangane apa? Ora kurang. Aku kurange apa? Kurang pepet kepiye? terus, pepet terus. Ya, ya. kurang. Ora apa-apa lho gek mapan wae. Kowe ngono lho. Ya aku kok keri dhisik sing tuwa sik kaya. Apa nek cepet angel ya kowe wae apa piye? Ya engko to Eh? sabar. Ono nek kok ya. kepenake. Kaya mampu-mampu kae nganu aku. Oh. Oh. Jaban prek. Tes, Ya, ngetes. Iki kepiye kok? Kaya larat. Dogolan ngalotke ngalor ngidul. Rasane wong kadung tresno. Aja ngono kuwi to. Lho, Piye? kok manuk. Ora yo. Iso. Ora ngerti aku Mbak Yomo. Dasar ayu mana hati. Manut. Manut. Iki kok Manut. Nah, kok iki wae. kemerungsung men mbok yo Iki sing sing sabar gampang. ngono lho. Lah ngono sing Gampang piye to? Ya ora itu kono ya Angel kene. malah gampang. Penak. Mah. Mah. Lah ora. genah. Aku ora yakin Jaluk apa tak turuti? Jaluk mau apa tak turuti? Mau ora Sing sak penting ora njaluk bondo doyo. Padha wae kuwi jenenge. padha wae. Ora seusia aku ora minat aku. Sing singgo kok pedomane kimpul. Aku ki arep ora Mbok, kowe kok manut nang kene to? Bendaramu ning kono, kowe ning kene iki nek kono kowe seneng karo aku. Ayo kudune iki mlaku rono. Aku melu Siji main. kene siji kene kowe fremen kepiye? Lah aku golek nggon kok. Arek golek sing kepenak kono. Gelem to piye? Mah. Gelem. Tak nangkep. Nek Ma. dadi bojo loro ki kepenak. Ana sing bantu mbah-mbah. Ana sing bantu siji belanjake. Kurang piye? Mah aku. Ana sing bantu ngapa meneh? Yos ngopo jare. kono lho. Ana sing bantu goleke dhuwit. Ya. Kono payu, kene leren. Terus Kene payu, kono gede payu, dalah payu loro bareng. Nah, entuk loro. gak rambut Iki ya payu, Bojo loro kok ora didol, aku golek duit ngono ya. kon golek duit. Wong lanang. Arina Nek kaya ngene iki kepiye, Jan? Peksa ya. Jane kepiye ngono lho. Mbok ora nekat ngono lho. Aku ki nek ora gelem ya ora gelem. Nek Mas. Dasarayu Aja ngeyel kok Den Mas. kok ya gelem. Pak, Among ngladeni aku sedelok bae kok ora gelem. nek emang ki ya Mas. Kurangane opo? Kurang apa-apa. Aku kuwi gelem nuruti kowe. Kurang bagus. Gelem nuruti penjalukmu ning nek kon nuruti sedelok bae kok. Gur sedelo lho ora apa-apa gur sedelo kayak iki sedelo Sedih kayak. 5 menit wae. Kowe Aku wae. mah nek gur sedelo. Larang-larang kok memang menit. Enem. Lah iki apa to? Halo dipeluk. Piye Mas Gento? Belum seusia, jangan bilang kaya ngono kuwi. Piye karepmu Gelem ya? kepiye? Ngadeni aku tegese kowe dadi bojoku. Nah. Nek kowe dadi bojoku, ya ta? Besok kae kabeh duwekmu. Endi kae iki? Wedhus ning kandang siji, kae duwekmu. Ana wedhus Lah sing pitik lor omah kae wek iki 6. Nek sekarone padha. Nek lagi netes Iya, mengesok lho. Kajar Eh? keler. Lagi netes mengesok kok mboten. Lah nek ngono wis tak tiliki. Wes. Wah, kowe iki yo jenenge wong wedok ora tartanan. Lah wong sing uduke Wong sak lagi karangan ki aku. metes kok malah diomong kene-kene lho ora sida. Ujar. Ora apa-apa ta.
Dadarang kasar karo kowe nek ora gelem ngladeni. Wah, mulai main kasar ini. Hah? Mulai main kasar. Piye? Main kok main kasar. Pilih sing kasar apa halus? Aku nek ra suwe nek Iya. kasar. Tergantung. Pilih tak kasar apa pilih tak halus? Pilih tak kasar apa tak halus? Ora pilih-pilih Kang Mas. Pilih ya. Mbok yo ra meksa Ora ngono lho Mas pilih-pilih Kento. Kang Gelam. Mas. Au. Gelam. Kok yo maksa Iki wae sing manut. Apa sih ah? Iki wae sing manut. Iki wae sing manut. Mama, aja tembak ngomong lho. Lah nek kowe genah manutan. Aku Alah nomo kok malah kaya ngene. Le. Mau kok mapan. Oh, wis ora. kepepet anake kuwi kok. Sonajan Dina iki bingung banget lho Ki Mas. Dina ngomong sing kekarepan kaya ngono. Mbok apa nekat Dimas? Sepisan meneh. Aku ki sapa Ki Mas? Sepisan meneh. Aku ki sapa Dimas? Kowe gelem ora? Ora. Wow. Gelem. Ora. Ayo. Gelem. Ayo. Ora Dimas. Apa ono kowe tak domane muksa wong lo tak rangket bareng Ora iso. tak jak mulih ning nggon aku. Ora bisa. Tak lebokke ning nggon aku. Ora iso. Urip bareng karo aku kudu gelem. Ora bareng. Lo Ora iso. kudu gelem. Ora biasa. Paripurna ketoprak. Mataram sampun matur nuwun. Digeret terpale. Karek nek diglek pun. Ya, iki jenenge ditutup. Lah, bener. Ditutup Iku. Iki saja impian sok main ketoprak. Weh, lah yo. Tukang merek. Aku tukang ngerek ini biyen aku kayak terus sok ngrungokke piyai-piyai do ketoprak kuwi ngono jane nek gedhe ora tau ketoprak ora iso. Bukan pakarnya ketoprak. Nggih. Semen itu gudange kesenian ulekane Nggih, bener. Aku mikirnya bingung lho Kang Mas. Dik Mas Da. Nggih. Semen itu luar biasa. Nggih. Terus pokoknya wah Barangnya. tari-tari apik Mbak Iya. Tanti itu bagus. Nggih. Wis, pokoknya kurangannya apa? Wah, Wis pokoknya kabeh pokoknya terah seni. Peraja seninya kompak. Kompak. Wah, hebat. Nggih, pokoknya semangat Nggih. tetep lestari budayaku. Iya. lestari budayaku. Salam Mas Da. budaya. Sampun nggih. Nggih, Sampun, sampun. nggih, Mas Matur Da. nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Ora truk-truk. Iya. Kuwi ditampani ana mik ngatungi mik meneng wae. Iya. Iya, ana pamundutan. Ana. Tak buka WA mbok menawa ana sing ke apa jenenge? Kependem. Ya. Terus engko sing tak golekne. Oh iki ana saka Mas Utik. Ya. Warep matur, salam-salam kagem para warga RT 02 Mbacin, Jeruk Legi sing dalu punika nobar. Ya matur sembah nuwun. Ya. Oke niki Mas Sutikna anu kok Mas Sutikna jebule Mas Kompleh. Ya kleru maca. Ya ora apa-apa. Salam nggih Mbak Tanti. Pelatihnya penari semen dan Mas Dedi pendamping Dinas Kebudayaan garwane Mbak Tanti, Mas Dalang. Oke, siap. Ya, disampaikan. Ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tak golekane sik mergo iki ketumpuk-tumpuk. Lah iya. Oke, mesti oke. Watuk saya
Gigil saya ndedel. Ora apa-apa. Ana pamundhutane podang kuning sapa sing njaluk? Aku ya. Dadi iki men rata ngono lho. Ya. Aja ping Mbak Niken terus